Siapa? Wis. Wih. Ojo langsung didukno. Sing bekas tebasane kuwi duduhno. Dadi wong ben percaya lek ancene tenanan luruse kiwa tengen koyok potongane. Nah, kuwi lho. Dikira guyon, dikira gak landhep tenanan. Iki landhep tenanan, regane larang. Tangkas. Set. Nah, masyaallah, masyaallah. Untuk nyendat tapi nunggu. Lho, sing kere dhewe rada anu suwe ya suwe anen. Yes. Masyaallah, masyaallah. Siap dimahar. Gila ngesah sembarangan ndak dadi.